Alhamdulillah, kalau ini kita sambut bahas itu jauh ingkang nomor sekawan. Al-Durmatu khamsun wassuruju laha khamsun. Kegelapan itu wonten gangsal, lampu ini simadangi wonten gangsal. Termasuk seneng dunya niku dadosaken tiyang peteng mboten semerat dulure, mboten semerat tanggane, mboten semerat koncone, sedanten dipinggirakan gara-gara seneng dunya. Lampune napa? Lampune kersane mboten seneng dunya niku atine diwulang takwa wedi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Supados boten seneng donya tapi seneng akhirat, seneng swarga, seneng dhateng Allah Subhanahu wa taala. Engkang nomor kali adzabu dzulmatun. Dosa niku ngendhasaken peteng, nggih peteng teng kuburan, nggih peteng teng akhirate. Wasiraju lau at-taubatu lampune niku to tobat. Nek ampun tobat sedanten dosane dihapus, sing dadosaken peteng diilangi dados padhang malih. Marangaten wadul wal qabru dzulmatun. Kuburan niku pat peteng teng jero nggih. Nek teng jaba dikeki lampu nggih. Teng jero niku lho teng desa nggih niku bat petang pun dilepetaken sing dipepet kayu marumane dipendem diparingi patok pol petenge. Wasiraju lahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lampune napa? Dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkane teng kelosoan wonten dzikir kidange. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan seterusnya. Marumatan wal akhiratu dzulmatun. Akhirat niku peteng damel tiyang sing boten purun ibadah. Nggih. Dunyane selali pangeran sujud mboten doyan wiritan gak kelem peteng nang akhirat. Wasiraju utawi lampune lah kedue akhirat al amalu sholihu niku amal ingkang bagus. Napa mawon sing api-api ayo diroyok, ayo direbut ganjarane, ayo di masjid niki nggih nembe bangun apa gedhe nggih tasik wonten sadone napa pun min niki. Halo Bu, pun min Bu, masjid pun men, monggo dipikir bareng-bareng nggih. Niki ndandosi gedhe dua lantai dicor masyaallah. Mugi-mugi amal jalan jenengan ini diterami oleh Allah. Mugi amal jalan jenengan rupa sedeni tiang-tiang sakit wudhu, wudhu damal sholat. Setiap tiang-tiang sholat sing urunan asal ganjaran sampai kiamat nih, ngantos saklawas-lawas. Mugi-mugi diterami oleh Allah. Amin Allahumma. Terus kita royok ganjaran-ganjaran ini. Wasiratu dzulmatun nglampasirat jisrun ala jahannam wat teng dukure neraka jahannam antarane mahsyar datang swarga. Itu nggih peteng. Nek mboten nggih ada lampune kejegur. Yang uwat bengi-bengi niku lho. Uwate pring yuk-yuk. Kecegur apa kecegur? Kecegur petang yuk-yuk bisa. Makanya dada setiang ini kok aja yuk-yuk.
sing kenceng bisa ibadah niku. Nggih. Nek wis kepengin nyidhek dhateng Gusti Allah mboten usah mamang. Mboten usah mamang. Sing lurus sing istiqomah. Wong sing jenengan liwati mboten yuk-yuk. Ayo dipadangi kanthi amal ingkang saleh. Yakin dhateng ganjaran, yakin dhateng swarga, yakin dhateng Gusti Allah. Insya Allah tambah sregep ibadah ketok padhang. Syahadate lulus, imane asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niku nggih mantep. Pangeran Gusti Allah niku pangerane nganut dhateng Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad iku nabine ngenut dhateng Kanjeng Nabi sak tingkah lakune sak doa-doa istanten. Sahadate lulus. Salate lulus napa bolos? Lulus. Ya khusyuk ke jamaah. Salate, zakate, posone, hajine istanten insyaallah. Teng swarga niki pelayune banter. Wonten sing kaya kilat, wonten sing kaya jaran melayu, wonten sing brangkang kepreset. Nauzubillahi min. Niki lampune napa teng sirat? Wasirajul al-yaqinu niku ya yakin. Pun. Niki pelajaran berikutnya kersane mundhak kelase nggih. Mundak kelasnya tambah dukur, suwi-suwi datus wali sedanten. Amin Allahumma. Wal maqalatu tawi dawu al-qawmi satu kang nomor gansal. An Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Radhiya muka-muka ngeridani. Muka-muka menjauhkan kebenciannya sama Allah Allah anusadin Sayyidina Umar bin Khattab. Anahu saktemennya Sayyidina Umar bin Khattab. Kalaniku dawu sinten Umar bin Khattab. Maukufan alih maukuf alih. Alih ini atas Umar bin Khattab. Maukuf alih itu dawu sing kutu'e namun sahabat mawon. Boten ngantos Kanjeng Nabi. Jadi sing dawuh iki Umar bin Khattab. Makanya ini disebut mauquf. Au marfu'an atau marfu' ila Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ma akhbar bi as-sahabi an qali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten sing ngarani iki marfu'. Ya. Langsung disendekaken dhateng Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar ngeten. Laula di'aul ghaibi la sa'itu ala khamsi nafarin. Annahum ahlul jannah. Laula di'aul ghaibi lamun ora kuatir diarani ngaku-ngaku barang gaib. Termasuk barang gaib itu barang yang boten ketingal nggih. Siksa kubur. Niku termasuk barang gaib. Wonten asing nate ningali. Boten enten. Ganjaran niku nggih gaib boten ketingal. Sakniki dereng ketingal. Besok ketingal saged ditimbang sak kilo, rong kilo, sak gunung, rong gunung ketingal. Nek sakniki dereng. Mangkane dados ujiane kita. Percaya napa boten? Nek percaya nggih semangat. Nek mboten percaya nggih aras araset ayas-ayas. Lamun mboten diarani ngaku-ngaku urusan kok barang gaib. Lah sahitu. Yakti nyekseni sapa ingsun kula bersaksi ala khamsi nafarin ing atase wong limo. Anaum sak temene wong limo niki wau ahlul jannati niku ahli swarga. Kok semua kula mboten wedi diarani gawe-gawe urusan barang gaib. Kula wani ngomong. Nek wong limo niki calone ahli swarga. Sinten wong limo niki? Ya sing kawung iki sedanten menawa. Amin Allahumma.
Mugi-mugi dados ahli swarga sedanten. Napa mawon sinten mawon niku? Al fakiru geniku tiyang sing melarat. Masya Allah, apa itu? Bu, melarat ini wabot atau wabot? Pol. Melarat ini wabot. Rasanya eling-eling kudu nangis. Muka-muka segi sedanten. Ya Allah, tiang-tiang jenengan paringi suki Gusti. Kersane sakit syukur. Sakit gede akan agama panjenengan. Amin Allahumma. Al-fakiru gini ku melarat. Melarat ku abot. Wabot abot. Abot. Lati yang niku ganjaran ku al-ajru bikodrit. Ganjaran gede cilik ini ku tergantung abot nopo mboten nek. Mangkane tiyang niku kok uripe melarat, nggih. Kok gak grundel dateng Gusti Allah. Mboten sambat-sambat, tapi nek sambat teng Gusti Allah mboten napa-napa, nggih. Wong pangerane, nggih, mboten napa-napa. Piyambake niku abot uripe. Mangkane tambah abot ganjarane tambah gedhe. Tambah abot ganjarannya tambah gede. Al-ajru bikodrit ganjaran itu tergantung kadar abot. Makanya jamaah subuh itu wabot. Ini jamaah maghrib, wah tembut-tembut musala gitu. Isa hilang mana. Beduk gak umat wong lanang anggone wong jamaah itu nggon liya ini iter dagangan boten napa-napa. Wis wong-wong nyambut gawe kabeh. Tamel gedhekno masjid. Tamel biayai yugane ngaji mondok sekolah boten napa-napa. Abot pikir niku abot. Mangane jenengan niku sing open dateng tiyang sing boten gadah. Nggih. Ayo padha ngidhiki wong-wong sing gak duwe. Wani ya. Lu meneng kape. Mergo napa? Nggih nek sakniki wong sing melarat-melarat niku gak duwe jabatan. Ayo wong sing gak duwe jabatan apa? Nyalon DPR dadi ya. Abot. Mas yo temen. Nggih. Napa? Ditolong-tolong mboten purun nglakoni tambah mentung yo napa salah sing mentung. Mergo napa besok teng akhirat niku tiang-tiang sing mboten gadah niku diparingi kedudukan kali Allah. Nggih. Sampeyan panjeneng teng donya mboten tak kei jabatan. Urip kan sing ngreken saiki sampeyan tak kei jabatan. Endi wong-wong sing nulung sampeyan biyen? Sampeyan celuki. Oh. Enggak ada posisi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Teng ngarepe wong. Sing ketemu kono. Wajar kok gak duwe iki. Tapi teng akhirat diparingi jabatan sing dhuwur kali Allah. Yu, sapa ae sing nolong rika biyen sampeyan celuki. Nika misanan, nika mindoan, nika mentelu, nika mensomo. Nika mboten bolong mboten napa-apa ne pol. Semerat LPG kula mboten muni cetek-cetek. Diteri LPG, diteri beras teringe. Gusti pundi kanca kula sing gasan nulung kula niku? Sing diarani kok bewethi kok ta? Lho, bewethi ana apa sing nulungi kula Gusti? Ngapleg arek iku. Nulungi kula Gusti, nulungi kula. Endi sare? Dereng kepanggih teng swarga. Seungaan teng neraka, ketingal neraka niku ketingal di swarga niku. Diunga. Lah niku ketingale ngene iki lambene. Kari lambene tok.
mergo senengane maca Fatihah, senengane maca salat, senengane maca dzikir. Haram bagi geni neraka ngopong lambe-lambe sing koyo ngene iki. Akhire tinta. Temen ta sampeyan ben senengane ngono, nggih Gusti. Kula niku nggih metik kula niki. Tapi nek ningali kan mboten gadah niku kula niku ngenes. Mangga niki rodok kula niku. Niki ta yo. Ya wis kana sampean tas wis. Lho, saged nyapa'ah? Nyapa'ah. Nggih. Bu. Saged nyapa'ah. Dulur monggo sing mboten gadah sampean turun. Nggih. Mengke nek wonten kangelane kita teng akhirat piyambake sing nulungi ala wong nulungi teng donya paling 100.000 iso meneng 200 nggih wis keleng-keleng masyaallah 50-20 sampeyan tukokno beras masyaallah iso meneng pirang wae sing dhewe sak monten monggo tapi teng akhirat lho kenging dijaga dijaga sing penting lillahi abot bu mboten gadan ku abot cara asal jerit-jerit ngoten di speaker ngalane wong adzan bae dulurku nanti aku nek mati ditangisi aku lara kok dijarno Allah diarep arep kok karo sing tek kok diarep kubur kudu tuku ae kanen ora. Nggih. Masyaallah. Apet. Al-fakiru dan sing fakir sahibul iyali kang duweni keluarga, enggak ada anak, enggak ada bojo, sik dieloki wong tuwa loro-loron. Nggih. Awak gak duwe, kepengin meriksakno wong tuwa ya Allah. Sampai beri bismi ini melalui rotok pun ini titik-titik campur detik campur ketek campur nangis kepingin meriksa orang tua batin gak ada mobat mabit mobat mabit lu kok sabar lu niki lu ahli suaraku tiang ngeten niki lu ahli tiang batin enten yang batin kecoba di batin enten anak dicoba wong tuwa. Nggih. Wong tuwa dicoba anak mesti wonten. Wis jawalo eneng Gusti Allah. Al-fakiru sahibul iyali wong fakir duweni keluarga tetep berusaha golek rezeki sing halal. Swarga sampean. Mbok ta? Swarga. Masya dewangi nyambut gawe soro kekere ireng kaya aspal. Bapak kula niku macul nggih. Macul teng sawah saking kepingin anake mondok sampe gegere ngilap. Sampe goreng. Semerap goreng. Kados tentara campur panu. Lah ya napa kemeringet terus kaya ngoten niku. Pates rejeki sing halal. Abot-abot. Kok sabar, mboten sabar pun. Terus Sayyidina Umar, nek nurut kula wong sing koyok ngeten iki pantese mlebu swarga napa neraka? Swarga abot-abot dilakoni demi kepingin cucu anak bojone ndamel rezeki sing halal. Nek barang haram kok gampang nggih. Barang haram mangkane kula niku sangat-sangat kagum. Nek wonten tiyang purun nyambut gawe senajan soron udah cocok bungunane. Kudu tak rakut tak rampok saking senenge. Kudu tak cocok tangane. Sungkem kula nek ana wong uripe soro gelem golek rezeki sing halal iki. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah. Abot. Mangkane sampai wonten dawuh kadal fakru ayyakuna kufron meh mawon fakir niku iso dadekno kufur tumbas beras boten saged
noleh dulur melengos, noleh tangga melengos, kanu sing ngopeni. Wonten tiyang agama liya, meto beras, meto mie, kira-kira sik kuat ta atine nyekeli agama. Sak ustad-ustade gak gelem teko, gak gelem nulungi. Hah? Tak. Bah. Ya kiai-kiai ini gak gelem nulungi. Nyane dadi ustad dadi kiai wis sing kenge. Bisa nulungi wong-wong ngene. Amin Allahumma. Ya Allah. Mengke nek mboten kita tulungi dulur-dulur sing kaya ngeten iki, ditulungi tiyang lintu. Tego sampean terus pindah agama terus mlebu neraka salawase. Dulur sampean dhewe. Mboten tego. Mangkane niki kula ndamel ngaos Rebo. Dalu kadang matune jam 12, kadang tak tunggui sampai jam 1. Sing derek ngaji butuh modal dimodali. Halo. Derek ngaji ya sampean. Sing butuh modal dimodali dengan syarat. Dengan syarat. Ya mugi-mugi ya Allah paringi sugih sedanten, jembar rezeki sedanten, neriman sedanten. Ya Allah. Al-faqiru sahibul iyali. Niki piyambake menurut Sayyidina Umar pantes mlebu. Sakniki temenan ningali hadis-hadis sing kula sampaikan niku. Bahkan wonten dawuh ngeten. Nek wonten tiyang boten gadah uripe soro lagi ya. Nggih, uripe soro, sawara. Sampai kepegelen tilem kangen tajen, boten saged tajen wong kepegelen. Tilem men mulai jam 09.00 njeduk subuh. Wong pancen kepegel. Kadang kemobat mabit ngosek-ngosek teng kasur. Miring ngeten gawe wong kepegelen. Nggih. Ngosek-ngosek boten karu-karuan. Akhirnya mboten koper tahat tajin. Esok kajengnya sholat duha, sholat duha ya nopo berarti ditunggu ijrakan. Kajengnya mampir sembahyang roro kaat mohon ketok enge dipeliri dede. Mboten koper sembahyang duha, mboten koper tajin. Kajengnya kobeli ya beduk ya nopo ngelauti jam sak monten dereng mangan, dereng mboten koper kobeli ya, mboten koper badia tajin duha, mboten koper kula. Tapi kula mboten sambat. Kula lampahi. Kula semerap nek niki garis niki jenengan. Kula seneng. Sing penting jenengan seneng. Nek wonten tiyang sing model kaya ngeten iki terus Gusti Allah, ya Mas yo gak tajud gak apa-apa. Mas yo gak duha gak apa-apa. Aku rido karo sampean, sing penting rido sampean dateng takdir kula. Sing penting sampean ridho kali takdir Gusti. Pancen sampean tak kaya urip soro cekak kok bertahajud. Sampean pancen tak kaya urip soro cekak kok bersolat duha. Sampe kaya lho hebat malih uripe soro sik tetep ndempis dateng Gusti Allah. Gandolan dateng Gusti uripe soro sik tetep sembahyang duha ndonga dhateng Gusti tahajute iki koblia bajange loh niki top markoto. Nek wonten tiyang sing model kaya ngeten iki ampun diaru-aru sing gak terima Gusti Allah eh mboten usah dirasani mboten usah jeler mboten usah diapa-apa niki termasuk wali nih Gusti. Sama ini tidak mau dungane mandi yang wonten. Dungane mandi. Sama yang jalur di sabdo, jalur di tonga, tonga, tunggu di nongo ge. Mugi mugi standen sakit tambah ide datang Gusti Allah, ridho datang Gusti Allah, tambah sergap ibadah.
sukses dunia ini, sukses akhirat. Amin Allahumma. Sampai wonten dawuh ni Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam datang kitab niki wontenlah hadis. Hadis pinten kok? 1171 kok pinten. Man badakallan min talabil halali bata mawfuran lahu. Sapa wonge bengi-bengi kepegelen. Nggih. Bengi-bengi kepegelen gara-gara golek rezeki sing halal, awak sampai adem panas kabeh. Awak adem panas bengi gara-gara kepegelen nyambut gawe dulang anak bojo rezeki sing halal. Panase awak niku lho ngelodrokaken dosa. Kados geni ngobong wesine pandhe. Nayeng-nayinge niku ilang. Dosa-dosa niku kobong kenek gerak. Esuk tangi turu dosane ical. Benjing nyambut damel wali-wali dosane ical. Bentangi turu dosane telas. Ejen apa mboten? Nek ningali dosane ical nggih ejo, tapi nek ningali sorone sinten sing purun. Napa? Apa karepe kepengin? Nyukur dilampahi. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Jangan waos niki injing pentiko sonten pentiko. Injing pentiko sonten pentiko. Insyaallah dosa-dosane disepuro kali Allah. Amin Allahumma. Pun nek wonten tiyang fakir enggak ada anak bojo sik ket napa? Sik enggak ada amanat wong tuwa kok sik gelem nyambut gawe sing halal uripe lurus-lurus mawon tiyang sing ngeten iki bakal dadi ahli swarga. Wal mar'atu nggih. Sing nomor kalih war mar'atu lan wong wadon. Ar-radiu kang rido anda dateng al-mar'a sapa zaujua suamini al-mar'a. Nek ana wong wedok iso ngeroyok atine sing lanang sampai sing lanang niku rido wong wedok sing ngeten iki lho dados ahli. Nggih. Mangkane sing dadosaken atine tiyang jalan niku mangkel niku sampe tinggalaken. Nggih. Sing dadosaken wong lanang niku gak seneng sampe tinggalaken. Termasuk nopo blayer. Omane playerane wis pan ring ding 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 kok nyenengno ati. Playerane bojo. Mecetat tengok-tengok nang ndukur kuwi ta wis enak mangan pencit. Nek kepengin ansar ridone tiyang jaler nggih. Nggih. Kok seumpami wonten perkawis sing jenengan boten remen, jenengan matur sing alus. Nggih. Kono sik pancet nek perkara niku mboten dosa sampeyan jarmu. Selagi mboten dosa. Ana iki. Saman ku temen ta ngomong niki wonten teng kitabe Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad bin Arabi Al-Maliki niki Adabul Islam bin Nidamul Isra ngaos Ibnu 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 Musalla Musalla niku. Iku dijelasaken termasuk sing dadosaken wong lanang niku rido nggih nek wonten perselisihan kedik mawon utawa yok napa sekirane mboten sampe dosa sampean relakan nggih sampean ikhlas
ikhlasno. Deket sepatu utan utan mari timpel sepatu dilepono kan delok arikon. Mbok wong lanang wis nang dalan ro wong ayu-ayu. Mule kangen bojone, ngono melir gak payu nang mule nang omah dibleyer. Rasane jare sing nang bisi lambemu tak keruwet wis. Jaluk dikunci sampe karet ta. Terkadang perkara-perkara sing cilik ngeten iki lho, terus sing lanang boleh boten terima, sing wedok blayer, sing lanang blayer, ro anak-anak, ro tangga, ro dulur, ro wong tua niku ngenes. Nggih. Nek ana anak tukaran kali mantu, sing paling loro atine niku wong tua. Mangkane nggih, timpet titik-titik nggih. Yang guni gesek andiri titik pari ini kena digesek nih kelasnya metu jadi beras nah wong pepujuan ini digesekan terus nek digesek terus metu anaknya oh tenang karena gak tahu ketemu katanya lahir ya apa gak tahu ketemu lo terkadang itu nek diterus-terusakan datusakan gubra oke belok kiri lurus wah diterusno kok wis gak betah bu punya nak untuk nilai min gara-gara perkara sepele lho ngoten lho nggih ayo dieman-eman keluarga niki ayo di eman-eman mengke nek ampun kadung bu prasakno anak nggih sakno sama anak wis yo nopo kudu saged sing sabar nggih iki ngaos nggih iki ngaji kula mugi-mugi saged ngelampahi nah tiyang jaler nggih ngoten tiyang jaler niku nek wis bojone mblayer ojo terus muring-muring nggih ditinggali riyen gara-gara nopo sing lanang mantuk nyambut damel sore wis kepekelen sing wedok muring murung sing lanang melok murung-murung pisan gak eruh nek sing wedok mau ngomong anak ketisu sampe sore karena sing gelem turu sembarang dipenek akhirnya sing wedok kepegelan umbah-umbah mari umbah-umbah diolet-olet gak karu-karuan wis gak diminggat yo minggat nang ndi wong omahe niku